miku sok kurang anu lho Mas. Kirang pripun Mbak? Kurang munggah ngono lho, suarane kurang banter. Kirang munggah ngoten nggih? Nggih. Oh, siap. Mangke apa ki jenenge? Apa ta jenenge? Puteran ngono wae. Nah, sing kuwi dipunter aja aja nggo dolanan. Oh, mboten. Sajine kok men stabil ngono lho suarane. Nggih, siap nggih, Mbak. Ayo ngayal, nah aku tetep nggo dolanan. Lah, nek nggo dolanan. Maksude nek sindane mune iki tak cilekke ngik. Nek kurang gede tak gedekke ngik. Ya engko ora stabil suarane no. Ora apa-apa, justru ora stabil. Mangke Jonjeng kok. dadose munggah mudhun Pak nek tinggi dolanan suwantene. Kok dadi ngono. Nggih. Apa seneng ngono kuwi? Ayo, sik. Kowe kok grogi to kok sirahmu kringeten ta? Mboten. Apa saya mengkilap? Ayo. Yo, Mbak. Sapa Mbak Tiwi? Ya jumeneng Mbak Tiwi. Wah, jan. Engko ndak ora pentas. Ya mangga. Tiwi karo Agnes ki rung ngadeg ya. Ngono aku ya ora wong kepanasan. Kepanasan jengkulmu mlojo. Nek nganti ana efek sampinge ora trima aku saten. Goleki omahmu, tuntut kowe pokoke. Ayo. Ayo ngawur kok ya. Tiwi barang kok ya ora ngabari, dulunge kok ya waton dulungke aku ora. Walaupun kok Pak niki strong lho ngoten kok. Apa? Strong. Iya, aku ya butuh sing kuwi. Sing strong aku. Kul strong ki panas. Yo, ngaturke apa wi? Ya. Ha iki wis mulai oke pamundutan Mbak Tiwi iki kon jumeneng karo kon nembang. Lumantar apa HP ya. Kowe kapokmu kapan? Ya. Ngaturke apa? Ora ngira nggih. Ora ngira. Ora ngira ki arep dibawani apa? Nek mengarep kuwi kudu nganggo bawa. Mergo bawa ki menampilkan suaramu. Men do dirungokke. Ora ngira terus apa nganune? Sinom grandel. Sinom grandel. Oh iya. Pripun ta, Pak? Sinom grandel. Panas e. Aku dadi kelingan jaman cilik mbiyen cok tak pepe nang ngeril. Dapure ora. Ya. Niku dikompres ngagem es. Wis engko tak kompresi dhewe rasane. Nggih. Ya. Memanismu angu jiwa agawe ruciting gale ya penak to neno piye Gong jos to aku lagi ora petok seneng gending Jawa to aku lagi kitaran karo Dodo Kempit Didi Kempot walik kok Dodo Kempit Sobat Ambiar wah gayamu ra tulung rungokno wah aku sok nangis e rungokke kuwi mergane ngelih Kangsi nadya gara-gara rasaku kan lagu diadeki fragmene langsung tek wektune ya terus iya jeler pokoke umpama munduta
Truk. Sing terkenal ki ya ora mung Wiyagara Sinden. Lah terus aku ya duwe tukang son ning pinter nembang suarane apik, Truk. Oh iya. Engko kon nembang ya. Kathokan dawa ora ta wonge kathokan dawa. Sopanku kon nembang. Heeh, wah suarane apik. Mongko kuwi bintang film. Wah. Bintang film ANTP. Saiki mung dadi tukang son. Sopo? Pepi. Wah. Tenan kok. Wah, engko takone ora gelem tak sabun sirahe. Ayo, ora apa-apa. Wong sirahe brodol rambute disabun. Ah, sabun kok sabun bebek. Ya. Rokmi rasah werna-werna wae nyiapno nyidam sari wae. Bawa sak tembange. Iya. Tak bayar Pep rasa kuwatir. tartamtu tak Ngono lho dadi adil, ora mung nang YouTube ki sing metu mung Elisa, Tatin, terus Tiwi, Agnes, terus sing gandrung mung Keswan, Wanda, Soliken. Kalau mangsa ki kita itu tidak berarti apa-apa tanpa mereka. Iya betul. Nek sone ora apik, lho, tunggu diesel micek. Mati diesele gagal pementasan. Iya, semono uga prayit iki disiapke. Ha iya. Prayit iki prayit tukang nata gamelan. Wiyaga nek tanpa ditatake gamelan wayange ora ditata, bisa apa kita? Oh iya, bener, Kong. Ha kuwi wong belakang-belakang layar ngono kudune ditampilke, Truk. Ha iya, bener ora apa-apa. Sing aku ki lek nggawa tas kok kabotan. Oh iya. Nek ora ana sing gawake, bisa apa aku? Oh iya. Mongko wis nyiapke bedayan pantai Kelayar. Iya. Terus ibarat wong numpak prau lumampah tanpa walah ing madyaning jala temah gonjing anggen jong ning paku lingan. ya, monggo. Terus iki mau apa dia? Orang ngira. Ya. Ya monggo, bukani saka Bonang. Monggo. Ya.
Pertiwi. Ya. Mijil saka ngendi? Saka gua karepane mbokne. Alamate truk. Karo wong tuwa kok taktuk. Aku nek wangsulan ngawur kok alamate saka Pring Surat. Pring Surat Temanggung terus diboyong neng Kota Gedhe. Oh, wah. Ukurane pira kotane gedhe? Kota Gedhe. Yo diaturke. Ayo kita tampilkan pendukung kesuksesan pentas warga laras dimanapun berada. Tidak di DIY, di Jawa Timur, Jawa Tengah, Jawa Barat, Jawa Selatan. Jawa Selatan ki. Jawa arene dikacake. Oh, nganggo sepatu ayo cak. Geleng. Sepatune iki dienggo nang sikil urane ngendas. Kowe iki nek nyuwara lu ya. Wah, aku suarane kaya ngene iki mergo tresna kok, Tru. Oh. Aku nek urung tak atosi iki tegese urung tak. Ya nek tak atosi wis tegese wis manjing dadi nyawiji. Ayo, Pep liwat kono, Pep. Nah, nembang cah kendel. Iya. Langsung nyat. Engko bar iki bedayan Pantai Kelayar. Mesti melayu wong iki. So adus nang kali. Heeh, iki termasuk salah satu pendukung kesuksesan. Iki ya sing nata sound system, sing ngluri kabel, jumeneng mangga masuk. Wah, lho piye ya ta? Kaya bintang film tenan to. Mas Pepi. Nggih, matur suwun. Napa jeng dicopot iki? Copot ra apa-apa kok. Mangke kaget. Ora. Bismillah. Wah. Dian. Kok dideki gawang? Derek nggih. Ya kan pripun iki Pak kula? Lah nggih, asline Piyai Gunung Kidul dadi omongane kaya ngene. Gek kan pripun iki Pak kula? Yo nembang aku iki ora krungu suaramu apik kok. Waduh. Waduh lah dek kepiye gek kaya. Close up. Ya. Ya kula ajeng ngeten tos enten rambuté lho niki. Yo. Mburi mung kari sithik. Ning lak tos duwe Pak kula. Mbok kowe nggon jenggot ki ditamblake kene. Mas Pepi ya. Iki masangi mic, nguluri kabel, masang salon. Ya wajib ditepungke karo penggemar awake dhewe. Iya. Tanpa dheke, apa dheke nesu, awake dhewe teko deg ngono. Kanu terus apa salon isih temumpuk ning truk piye? Ayo. Areng apa kowe? Apa ya kok gelem padha nata salon? Mesti ora gelem. Iya. Ayo, Pep. Nggih. Anu, apa nyidam sari wae. Apa sing tok senengi apa? Nganu Pak, napa caping gunung? Wah, edian iki. Tenan, suwe-suwe kowe tak nganu wae rasa lerele dadi tukang son wae. Tak golekke seragam melu gerong. Heeh. Nek ana sing ngantuk jabulke jojolke cangkeme. Ya Mas Pepi, caping gunung ya kena. Nganggo jengkleng ora? Ngangge iki mboten napa-napa. Iya. Cahe penak to ngangge iki mboten napa-napa. Mboten ngangge iki kula njaluk. Manut to, Pak. Ya, mangga wis suwe lho iki aku arep rencana ngunggahke Pepi iki suarane apik. Sepira tintingane. Ah nek ninting saben bengi. Oh nggih, ngapunten nggih, Bu nggih. Apa? Piye? Kan ngatek lho, Pak. Oh, berarti sindan-sindan ki ngefan kabeh karo kowe. Sampun. Bismillah. Yo, Pepi yo. Mangga. Saben bengi nyawang. Ora apa-apa, ora apa. Ngapunten. Ayo sing pertama kok. Oh. Konang. Dung. Rasa mumbul. Mboten.
Slow, rasa kesusu, dileremke atine. Wong suaramu ki asline apik kok dadi iki galur banget. Mergo nervous. Ha iya. Yen memajang. Yen memajang. Mung nganggo janur kuning nganti mungkur ya aku len kejelas. iya Kembang wae. Ya. kembang wae weton gunung Asli ning aku tak acungi jempol kowe ndek mental kowe. Rung karuan kabeh do wani nembang ngene. Wiyaga apa? Rung karuan. Nabuh ya wani ning nek ngene kon ngadeg kon nembang mesti mboten mawon mesti mau modar mesti ngono. iya Pacitan. Oh, sesuk sapa ngerti kowe viral? Kowe ngerti-ngerti spiral? Viral kok spiral. mboten ya terkenal Pacitan. Pacitan Sarwi Jeblos. Nang Panas udan. Kaya cah SMK iki ajar nembang ae lho. Kelas 1 kae ra apa-apa. panas Dan udan panas udan. aling-aling Udan panas. aling-aling Ora panas. kowe lah kowe. Malah melorok mata. Capek. Udan panas, aling-aling, ndas budak. Udan panas udan ora panas. Aling-aling. Nek mboten panas di napake, Pak? Di fresh care. Oh. Iki isih humep lho iki. Kowe arep kepengin sirahmu panas apa piye? Mboten. Kene tak kempit kene. Aling-aling capek gunung. Ayo, sinden ayo. Mi didukung Mas Pepe iki. 1 2 3. Mi Sowa sepi sopir-sopir siap iki. Oh iya. Awak dhewe ora bakal tekan gone nek tanpa ana sopir ya, Tru. Sopo kira-kira Baron. Sadurunge munggah panggung tapuki sik cangkeme. Men sumah. Sopir kok mecucu wae. Monggo kancane nek digawe apa-apa nesu. Heeh. Iki sing sopir sijine kae sandal ngono. Natian. Natyan waton Sarto. La Nah. Ku tombo kesel, Tru. Aku nek ngene iki terus kaya tenagaku pulih meneh lho. Ha iya. Nek ora ngono tenan.
Iya. Inumane banyu bene. Iya. Tak jodoni sinden ya Mas Pepi ya, men kita semringah. Oh, Ayo nggih, Pak. Tin. Nggih, boleh, Tin, boleh. demeken jenggote Pepi. Ayo kowe sing kowe kuwi paling nyenengke nek nganu wong lanang iki. Ayo. Ah, piye? Ndekno kowe sok ngrasani ta? Ayo. Sop. Kula apa? Kae apa? Oh, sinten sing ngrasani? Mas Pepi. Salaman Rin, Mas. Dereng kenalan Ya toh. Mbak, kenalan nama kula Pepi. Saya asli dari Wonosari. Itu kan di sini saya ikut Bapak Seno itu. Oh, namanya Pepi. Iya, Panjangnya Pepi siapa? Pepi. Lucu ta? Bener kayak ora salah. Nama panjangnya siapa? Pepi. Itu Iya. banget tuh. Iya. Iya, aku mau tanya loh. Boleh, boleh silakan. Kok gundulnya bisa kayak gitu ya? Ya alhamdulillah dulu saya sering kena paparan sinar matahari terus mungkin dianya nggak mau tumbuh Mbak, terus tumbuhnya di Di bawah. mana? Ini di bawah nih, Bawah Mbak. mana sih? Kok bloko Sini. wae? Kowe mbiyen tukang nyunggi gamping. Leres Pak, leres nggih nggih nggih. nggih. Masa mergo gampang, Pak? Heeh. Nggih nggih. Aku iki mergo asli kowe ora goro, ora dagelan iki nyambut gawe nyunggi gamping. Ya ya. Terus di- Manu kuwi lho. hasilnya ngono ki. Gempuri Hasilnya ngeten iki. Gunung Gamping kuwi lho. Jenengan nek misalnya kepengen boleh. Pengen apa? Lebih gampang. Nah, nanti tapi kan- aja nyunggi, diwur-wuri wae ya. Tin. Lah nanti nggak tumbuh. Oh, bagus. Ya nggak mau. Sampingnya saja yang dihilang. Maksudnya iringan kene lho. Ngapa ta sinden udah ngapa lo? Oh, sinden-sinden do cengengesan kabeh. Udah kepengen nyunggi gampang piye? Iya. Sini toh, Mbok sini. Oke. Jangan ke situ-situ ya. Iya, Mbak. Jujur saya itu takut loh Mbak sama jenengan. Kenapa takut? Jenengan tuh setiap kali berpapasan dengan saya seperti Kereng ya Pep ya. Itu Nggih. karena belum kenal. Ya, Kalau terus- sudah kenal ya nggak apa-apa. Nanti kalau sudah kenal tuh kita bisa ngobrol-ngobrol. Oh boleh boleh boleh. Ya. Oh, nek wis kenal karo Tatin iso ngompol-ngompol, Pak. Ngobrol aku. Oh, ngobrol lah ora krungu ya. Ngompol. Iya. Kita- Dadi kok ya kudu tepung. Kuwi keruson sistem ngono lho. Keluhan-keluhan tentang sound system ki dikandhake Pepi kuwi kok dikandhake operatore. Oh. Oh, Opera- miku sok kurang anu lho, Mas. Kirang pripun Mbak? Kurang munggah ngono lho, suarane kurang banter. Kirang munggah ngoten nggih? Nggih. Oh siap. Mangke apa ki jenenge? Apa ta jenenge? Puteran ngono wae. Nah, sing kuwi dipunter aja aja nggo dolanan. Oh mboten mboten. Sajine kok men stabil ngono lho Nggih suarane. siap siap nggih Mbak. Kok nek- Ayo ngayal. Nah, aku tetep nggo dolanan. Lah, nek nggo dolanan Maksudnya nek sindane muni iki tak cilekke ngik. Nek kurang gede tak gedekke ngik. yang kok ora stabil suarane no. Ora apa-apa, justru ora stabil. Mangke Jonjeng kok. dadose munggah mudun Pak nek tinggi dolanan suwantene. Kok tadi Betul. ngono. Nggih. Apa seneng ngono kuwi? Ayo, Boten. sik. Kowe kok grogi to kok sirahmu keringetan ta? Mboten. Apa saya mengkilap? Gawan bayi Pak. Wah, masa ya ora ana rambutnya tenan to, Mas? Wonten Mbak niki? Yo, tapi mboten kula obral. Oh. Oh, aku ya enggak mau rambutmu lho, rambutmu. Oh, lah, kayak- nggih. Kok ya keriting-keriting banget tapi. Nek jenggote piye, Tin, menurutmu? Apik to? Kelebatan. Oh, aku nek sing jeneng model Werkudara ngono kuwi. Lho, Werkudara kuwi asline jenggote ngono kuwi ning bagus, nek iki ra elek. Napa nggih to Pak? Kula jane ganteng kok Pak jane. Ah iya nek rambutnya tukul. Ya istimewanya dia Heeh. di gundulnya itu loh. Kowe oleh sono tuku ning toko apa jenenge toko nggon masakan kuwi golek minyak samin. Kuwi wis diteliti ning Kanada. Kuwi kancaku mbiyen gundul tak olesi minyak samin kuwi. Wah, ireng. Apa nih? Dirubung semut ndak sih? Ora tuku rambutnya. Ora, nek ra ireng. Tadinya apa?
Ayo, tembangke Tin. Ya. Kan Mas Pepi. Lho kowe sik nembang engko dangdute berdua. Mas Pepi memang wis. Aku mau denger suaranya Mas Pepi katanya bagus loh. Lah tadi udah nyuwara kok Ya. kamu itu budek. Hah? Ya, sing dangdutnya kan belum. Ayo engko ditembangke. Kita duet ya, Mas. Oh boleh, nggih, Siapa nggih, dulu yang nembang? nggih. Jenengan Din, Mbak. Kula. Nggih. Oh, nggih. Apa, Dek? Dek zaman berjuang jarak kelingkan lanang biyen tak openi nek saiki ono ngerti. Carane wes Dah. keturutan sing Eoa, awe, eoa, janji ning saiki apa lali sinande-ande. neng gunung tak sadongi sekot Sokor Sokor bisa nyawang desa tapi ayo jangan diam saja, Beb. Yo, hop. zaman berjuang kelingan anak-anak minta openi saiki ngendi jarene wes menang keturutan sing dikatakan yen janji saiki ono lali gunung tak cadongi sekot jagung yen mendung tak silih capek gunung. Ya. Ayo. Teng pundi? Ayo neruske lho. Oh. Arep nang endi? Berapa terusannya, Mbak? Sokor. Sokor bisa nyawang Nah, bisa nanti datang.
Matur nuwun. Mas Pepinyo aku wis janji tak paringi sangu to. Oh, di. Lho. Kok Pepi tok? Aku nggo apa aku? Lah aku ngancani Pepi lho. Aku wis kulino pentas kok nya. Mas. Yo tuku minyak samin. Minyak samin iki minyak roti. Ane nyatane ana tenan kancaku tak apusi ya. Oh, tak apusi iki obat saka Kanada. Oh, siap. Njaluk sithik wae. Bareng esuk sore diolesi. Esuk tak takoni, "Piye, Lun?" Marlan to. Heeh. Iso tukul ora? Ora emeng pliket. Oh ya kurang ajar ana wong tuwa tok apusi. Ndase diolesi minyak samin. Saya duduk. Iya, duduk udah. Jangan ngenteni apa kowe kok ngadeg terus ki ora. Mbak Unawa nyatin ngono. Wes ora iso wingi tak mombo ki tak jaluke dompet lho. Endi? Aku iki tak keke mau sore. Masa dijalukin jenengan, Pong? Karo Piyayi Manding iki karo aku do Tatin wis anu Elisa ora mangkat ganti Elisa wis pentas limbukan karo gara-gara dikeki apa. Kei dompet, nyot titip. Oh. Nek ora tak jaluke ora bakal dikeki. Nggih, matur nuwun. Ning kok dompete buka ya? Hah? Kok wis buka? Rite diunggahke. Engko ora nutup. Mau tak buka kok lho kok wis buka iki aku. Nah, sing buka udu aku ya. Barang rite dicoba ndak ana sing bodol barang. Tuku apa-apa ki mesti kudu dicek dhisik. Nah iya. Yo ganti Mbak Agnes. Nah, sing urung pentas ayo. Dombeni sik ora apa-apa, rasa kasus ras sida ngombe. Nah, dombeni sik. Nah. Jeneng wong pentas ki arep nyanyi ki ngombe barang ana, ora ana wong arep nyanyi kok ndandani genden. Gendeng kok genden. Macem, Mbak. Heeh, wis rada anyep pisan. Heeh. Dene tak nengke wae ya wis suda, wis suda. Ya wis ora apa-apa. Napa, Pak? Ya. Ki ya termasuk anggotane Bu Prastiwi. Oh. Bu Prastiwi iki duwe klub penggemar PS4. Penggemar sinden 150 cm. Dek ya teke. Heeh. Mau ibuke sing lenggane kono mau. Heeh, kae ngacung galuk kembang rawe. Iya. Dibawani. Kembang duh bawane wis dienggo si sapa jenenge? Tiwike. Wah, bawa-bawa nganu kuning. Anane wong kuning. Neno. Wah, ya Pak Warjudi cakepan. Dhuwurku manukku dawa. Gudawa. Ah, Gudawa ora Gudawa. Ya. Bawani apa sakarepmu? Ya. Nggih, niku wau. Ya kuwi ning Yogya. Wis tak udutane. Modar kowe. Modar. Sapa kae kok muntah-muntah kae. Wis senengane. Ayo nek guyu watuk kok dadak guyu. Yogya Niro Kang para prajurit
sesuk digilir tenan lho, Tru. Tukang gamelan ya kudu ana wakile pentas prayit. Aja. Ha prayit ki penggemar dangdut. Wong usung gamelane karo joget kok. Kok ngerti. Tahu di video dikirimke aku. Nek sarone tiba rak malah cilaka ta. Munggah panggung njung sareng karo amen seneng ora kesel kok. Tu enguni cari Suwanda kanggo eka kong ginelang kang ginelung walik kang ginelung triprakara guwa guna guwa guna kaya purune kang den antepi nuhoni trah tibane kembang rawe ya wer ora apa jenenge iki dendang Semarang, kembang rawe ora dendang Semarang. Kok trang-dang. Sing kendang ki wis kesel. Mau dilang kuwi dadi blak. Iya, mangga. Gedheroke sik to. Dendang.
saben dinane saya suwe saya suwe saben jajan nyekel tangane banjur ngomong banjur ngomong mas aku tresno kowe kembang jempol hatiku digawe lara coba melati agawe larane mati kembangku coba hatiku digawe bingung kembange mawar tresnoku wis mula-mula wong tresno ora kena bosen ora pacek kanggone para wanita kebangirawe iku paribasane tinimbang rame luwih bejo tinggal saya suwe saben jejer nyekel tangane banjur ngomong mas aku tresno wong seneng nunggal sebalik lunga jejer saben dinane saya suwe saya suwe saben jejer nyekel tangane banjur ngomong banjur ngomong mas aku tresno hatiku digawe bingung
pripun Hah? arepe piye Iki ora karepku kok, karepe Denko. Ayo. ping loro isih kurang ya Mas Isih. Ayo kurang kok ya. Karepmu kowe. Do ngoyo-ngoyo kaya ngono. Lah ya ora apa-apa sesuk prei kok